Alhamdulillah Rabbil Alamin. Yen pangapunten sadèrèngipun kepada matur dumateng Bapak Suparan. Ingkang wonten ing jam menika kagungan kersa badhe mulakaken putra kawastri panjenengan Bani Sa'ko Malasari. Ingkang insyaallah samangi badhe kagungan kaliyan Bagas Sagar Tribuana. Putra kagungipun Bapak Triyono Almarhum ingkang durengkang wonten ing Mojorejo. Nalika karesmian mlebu bareng kadenengan kaden. Ugi dumateng Bapak Ibu saha para rawuh ingkang kula hormati ingkang sedaya. Semoga panjenengan sami kobra tidak akan menunjukkan puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pitutur kenikmatan kepada kita sami. Saya wonten ing jam menika kita tasih dipun paring kesempatan dening Allah angin dari anak saya nih kanekanipun Mbak Nisa Pemalasari kalian Mas Fajar Tribuan. Mugi-mugi menapa ingkang kita tindak wonten ing jam menika kita kulo itu dipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, selanjutnya semoga acara yang diangkat nikah dari ijab ukur dari ijab menikah kita juga sesarangan dari wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Saat selanjutnya pun mongkau kita aturakan kepada Mas Fajar sebab tercatat maring akan mahar oleh Mas Karim di matang Mbak Nisa ada di seperangkat alat-alat semoga. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wonten ing jam menika Mas Fajar Tribuana sampun nindakaken sampirangan saking kewajibanipun maring ngaturaken mahar utawi Mas Kawin tembang kulawan Mbak Nisa arupi seperangkat alat salat. Lan salajengipun wekdal dipaduraken tembang Bapak Suparan sebatas sakat paring amaran dhateng kawula manggih panjenengan nikahaken putra panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur dumateng Bapak Pengulu, kula ngersaya panjenengan nikahaken anak kula Nisa Kumalasari pikantuk nak Mas Fajar Tribuana kanthi mas kawin seperangkat alat sholat sampun kaparingaken akan nikahipun kula sumanggahaken dumateng panjenengan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.